Amin sing pegawai negeri undang mundak pangkate. Amin. Mundak gajiane. Sing pedagang. Muga-muga akeh batine. Sing dukun pijat. Muga-muga wong buta akeh sing sehat. Akeh wong sehat. Lah piye dungake ora dikulang wong piye. Iki mau wis dilarung. Muga-muga iso jangkung kawijenane. Dulur-dulur tambah kene. Kanthi larungan iki mau mewok apa bisa mawa cara. Bisa mawa cara. Lah kowe pengen dilarung piye pisan? Ya aja. Aku mau malah dipangan Pak. Lah duwe moh kowe iki. Reso moh aku ya. Moh wis cilik. Cilik. Heeh. Ora apa-apa. Wong Jawa kudu dijawani. Ya kudu ngerti Jawa. Jawa. Heeh. Wis bahasa Jawa. Aku bisa Jawa pinter lho. Tenane. Ya takon sampeyan Jawa paling pinter. Etom kumaku bahasa Jawa. Alah iso maju. Alah. Tekan 10 iso. Kita 10 bukan bahasane to. Bahasane Cilik. Siji. Tunggal. Loro. Kali. Telu. Papat. Gawan. 5. Gansal. 6. pitu. 8. 9. 10. Besok. Elah. Enak. 6 pitu 8 sama kok ora mbok basakno. Gawe tak lahir nganti gede ki sampeyan ya ora ono. Virale. Ah wis gak ono wah wis dikuputno. Nek 6 teko 9, awet takut cilik nganti gede gak ono. Lah yo ono basane. Dadi iso kowe? Iso. Ning aran siji, Tunggal. loro, Kalih. telu, 3. papat, Sekawan. 5, Gangsal. 6. Gangsal langkung setunggal. Enek 7, Gangsal langkung kalih. 8, Gangsal langkung 3. 9, Gangsal langkung sekawan. 10. Sedoso. Ya no aku petopakmu mau ki putih Mbah. Iki lho tuku wedhus lah regane pinten? Gangsal langkung kalih. Lah wong pinter basa Mbak apa? Kowe berarti pinten nek arani kula napa? Kilen. Nek arani lor. Ler. Nek arani etan, Etan. nek arani kidul. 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 Untukmu suwek kuwi. Apa tak basakno gak iso e. Ono sing kula karo lor dibasake bareng etan karo kidul kok ora dibasakno. Dewi awet biyen aku lahir petetet ngantek tuwek sakmene. Ini. Etan yo etan, kidul yo kidul ora ono basane. Aku kira ngantek gede 6 teko 9 ki ora ono basane. Wong kowe iso basake 6 kudune aku yo iso basake etan karo an kidul. Nak ngarani kulon Kilen. ning ngarani lor. Ler. Ning ngarani etan. Ngajengipun ler. Nek ngarani kidul. Ngajengipun ler. Ono basane ngajeng-ngajengan. Ono bosone langkung-langkungan. Masamu langsung bales piye? Nak ngarani kulon apa? Kilen. Ning ngarani takon. Pakai. Dan nak ngarani lakon. Lah, wah. Wapok pancing iku. Nek tak kulon kilen nek takon taken nek lakon. Lah rawani. Wani we. Aku tatile wani. Tatile apa anake kempriyek tatile. Kaya ngene duduk-pindho rek kempriyek. Lele. Aku duduk pintu ora sombong kok duduk ning 8 ora mbok wara-warakno. Aja. Ya lah. Lah saiki tak takon, nek ngarani kilen apa? Kilen. Nek ngarani apa takon? Taken. Lah nek ngarani lakon. Lampahanipun. Matamu supek. Wong ini ketelan. Lah aku kok nak entawe iken kok nak dikepruki wong. Spirit. Spirit. Bindungan. Ngajak gendongan. Heeh. Oke. Kalah. Bindong. Sing kalah gendong. Yo. Sut. Wis piye? Aku ngene. Oke. Kowe awe kok bojone. Ya. Ngene ya. Ya. Sut. Ya, menang aku. Sing jiwa sepuh sing jiwa. Nah itu, aku kok kaya ngene iki nek cewek terus. Aja mbok tekono ceweke tembok. Ya. Sing gede kowe apa aku sih? Aku sih. Apa ya? Sing kalah gendong. Sapi. Dulu. Oh dulu. Cara-cara dikir papat apa? Ada, dulu apa? Pinter. Ya, pinter. Aku mah punya pinter. Gak marah. Cara-cara dikir papat apa? Pinter. Salah. Apa? Podok. Ada ya. Ayo apa? Bro. Cara-cara dikir papat. Pinter, ada. Percil.
pintel percaya. Apa? Wih butahe wih kodone sing broto lho apa jenenge bangkak. Bangka wis mau motor. Aku bingung. Tapi keliru. Gantian nek no. Ya. Apa ayo? Apa? Kowe urung. Aduh kowe urung. Kowe urung. Ayo apa? Lambemu wih. Ora disikil iso aku apa? Welut. Welut. Ora disikil iso aku apa? Kula. Buta matane suwek. Ana aku gendong terus. Pisan iki nek kowe iso gede. Jas. Apa? Dunduring ret-reting bul-bul teng jatuh dia. Lagu. Apa? Lagu kosidah. Ya. Lagu kadro. Yo ora. Lagu dan kosidah yo kadro. Campur sari. Dudui. Engko tak gendong. Tenan? Angger mbok dudui tak gendong. Seri wong samene. Jujur. Lapa kowe jujur? Arep kendang. Ngapok kowe. Enggak cukup. Dunduring ret-reting bul teng randu-randu garing dikeret-keret badhe kapoke mabul-mabul rendenge padha kecer andunduring ret-reting dunduring ret-reting apa bul-bul randu-randu garing dikeret-keret badhe kapoke mabul-mabul rendenge padha kecer andunduring orang mesake wong tuwek wis kok. Ambek aku